Bang Bro. Halo, kangen caca nih. Tangannya enak kita. Tenggerane bos iki. Bos jagal nyombang iki. Dong petik bos ambe jenenge. Gitu yang butuh mau yang butuh jagal sapi, jagal kambing, jagal ayam. Sing penting gak ceker setan monggo niki nglombruk. Mulai monor elek sampai monor apik, rapi nemen gak duwe. Oh, sing foto. Oh, konwil komplit. Wah, bayaran pira rek aku promosinya niki iklan nang niki. Londo iki CV ne cok lali. Ambe Wahyu Sentosa. Mojokerto Jombang punya. Ini Jombang punya. Komplit mau. Monggo mobil cilik-cilik sing gede-gede prai. Nah, iki wis entek mari di kilo, wis larang oleh omahmu gedene. Ah, iki ban-ban iki. Lek tape gak didol kok, lek dhewe. Oh, kayune barang gak didol. Kalon iki kacan komplit iki anak buah sing nang dhewe jenenge apa iki Herman Cayus sing iki sapa jenenge iki Gus Agus sampeyan lek ndelok TikTok ana wong wedok bengem Gus ya iki digoleki Gus ya iki digoleki ya iya lha njelakane guyu aja rapi malah njelakane koyo guyu ae. Ya, oke, jangan lupa di subscribe untuk Pak AW-nya Jalan Gedung Petik, Kecamatan Samben, Kabupaten Jombang. Ayo bro, nang rapat. Kar. Andy!